nadyan wujud temong peksi nggih menika minangkani papundhutipun Bapak Wandi saking Losor nggih Pak. Golek isi podhan jenar iba bunga hengang tiku nyanding Pak Wandi dadi tombo kiu sawane ngomah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang Kroso esuk awan nganti bengi neman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencok neng ngepang kekancangan tak rindhik saka kadung dheweke ngalih penjokan elakae tak suwun tak aja jengece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane si podang handutut hati kepranan ora mundhut hatiku tansaya tak sranani son pikat pulute benjo monggo bapak-bapak ingkang sampun asta sampur kula aturi jumeneng sampun dipun tenggo ibu-ibu Waranggana
bebungah yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang handutut ati kepranan ora mendhet atiku tansaya tutra tak sranani son pikat pulute bendho ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moben-moben mikirin kan kung golek ora kloso iso awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kanyai kleang-kleang tak sawang mencok ning ngepang kekancanan tak sarawi ngoceh dheweke ngalih pencok wila kae tak suwon mbak aja ngicen padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise iba bungah yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendhet atiku tansaya dutra sun pikat pulute bendho kowe